Menika nggih. Nggih. Alhamdulillah datang daleme Bapak sinten? Dalem agung panjenenganipun nggih Bapak Gunarto. Pak Gunarto, ingkang menika nggih. Ayo, piyayine jan. Piye Mang Ayu? Wis subur makmur gembah ripah lo jinangi nggih Pak nggih. Ayem Ketoke jenjem ngono. Tapi kok nyawang bapak iki kaya sing wingi bak ijaban 3 M kae to Mas. Kok masaku mirip. Anggere kae wis Ora minggat ya. kaya. Oke wis minggat to. Minggat. Nah iya, tapi yo mirip lho. Oh, iya. Karo Pak iki yo saumuran ketoke. Ibuke yo cantik. Oh, serasi. Lah. Nganu Mas, Piye? ukuran iki padha. Ukuran apa? Ukuran badan kuwi lho maksud iki. iya. Jadi sing lanang iki yo bahagia, sing wedok bahagia. Leres. Inggih. Ayo, Pak. Nang derek tepang ya Mas ya. Ya Kenal maka tak sayang. Oh, tak kenal maka tak sayang toh. Iya. Nek aku tak kenal maka tak kampleng loh Mas biasanya iki. Batin gomen. Inggih. Menika teng mriku nggih tamu, teng mriku nggih tamu Nggih, lah, ya. tak saestu nggih. Komplit menika. Nah, alhamdulillah derek tepang Hangladi Wanom dalem Susi Susrawati meja saking Tawangmangu Jawa Tengah. Bo Tawang Mangu. Aslinipun kula ngawi kemawon, tapi Ngawi. dereke garwa dateng Tawangmangu. Bo ndek bojo. Lho sampun dadah. Bojomu ya wedok piye? Lanang. Aku teh genahe ngono lho, Bu iki mesti padha pesak Saya penasaran. denah, denah toh. Iya. Bojoku bangkel jati wis mulai penak-penak anane. Lah yo genahke kok yo. Lah palaanku ngene gelungan ya penak idepan kok bojone wedok yang ples biola ngekok kok piye. Iya, iya, iya. Umumnya wong wedok iki bojo ya lanang. Oh ya berarti normal ya, Pak. Iki kene aku ramen tak lep ning kene. Iya ning gondi kok ya Mas aku. Ya sak penting kan. Alhamdulillah. Derek dulu kanggo Mas manten Mbak Nggih, Wong Ayu, pripun? manten. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nah, hati-hati nek potong nggih Pak nggih. Pada mundur Pak. Nah, dilungkup bundas kok jenengan Pak. Dak mundur. Nah. Iya. Iya, ngalah mulai masuk angin nek jiwo. Iya. Injih, sesarengan rias ade kamik Terus Wong Ayu mijil saking tanggane dhewe. sing mriki Lah mawon. arep ngono kuwi kok ngerti porong. Kula. Heeh. Sampun. Nek ora kamar kosong, Mas. Heeh. Diselakne sik ya apa-apa. Ora. Kok kamar kosong nggih piye maksudnya? Ya kamar kosong ya umume nek wanita kulino dimongso mbek laki-laki dewasa kira ya wis adate ngono to. Iya. Apa iki campur sarine iki? Astina. Oh, Astina. Iya. Sing tak foto in the wedding kok campur sari the wedding. Alhamdulillah Astina. Kok bumi ya jek enek nyu Astina. Iya. Orkes. Aku punya jek rene. Ku jenengan. Kok nganggo rok mini sakmene. Weh, iya iya Terus iya. leh Maca ayu. Heh? Ngetoknya apa? Ya maca ayu masa maca driwur umumnya penyanyi dangdut ta ya. Ora ngetoknya apa Bang? Ngetokne lato-lato. Orang ngono derek ngene iki Demes. Iya. Rok mini lho. Kayak joget ngene. Lah dalah peradasku ngawe-ngawe kok. Taleni karet kencang kene ya. Lah iya kan tak kalian mengguni to. Iya. Nek ngene lah pokok lha nek ngene paling ngawe-ngawe lho Mas. Iya. Sopengnya Surya Chandra. Terus? Bener Pak? Nah, aku tolong dino iki buka Surya Chandra. Ini dan laris kok ya. Iya. Syutingane apik, gambare resik. Ora peh kuwi. Jadi, Lah dukune 17 lho iki masane. Nek dukune 17 ora payu. nah ora payu laris sing apik iki Gus Sito. Apa nih? Kelakuane sing nyuting. Terakhir lakukan iki rada kan apa jenenge dijingin ngono kae ya. Iki nek jumlah nanggolo cacahe 4 Mas. Nggih. Jumlahe 4 dadine 8.